Semoga kita lebih patuh. Duh Gusti, kepareng kausuan ngaturaken sapuning pamakuwun dumateng Paduka. Awit katresnan Paduka ingkang tansah mili wonten ing gesang kawula, ngrimati sareksa gesang kawula sami. Lumantar pangorbanan Paduka ingkang awat, Paduka kepareng tulungi kawula nebus dosa-dosa kawula. Lan ing dinten Kamis Petak menika Gusti kepareng kalementi anggenipun Gusti Yesus nindakaken pelakusan bujung Paskah ingkang pungkasan. Kepareng samangke kalebet nampi kanthi kebaing kadinahan nyawa kawula jumadhan nampi napa ingkang dados pangrima Paduka Gusti satemah kawula saya kaangkepaken malih saya kasantosaken malih anggenipun nggih Paduka dinten menika dumugi ing slami-laminipun. Paduka berkahi kawula sedaya. Pratataning pasamuan pitaji dunya, warganing pasamuan tansah Paduka tunggil ing katresnan. Linangkung bangsa kawula ugi Gusti Paduka kepareng berkahi para pangarsa negari, para tim medis, para aparat keamanan ingkang rinten dalu Gusti ing wekdal-wekdal menika sami ngorbanaken samudayanipun kangge ngawekani rembakane virus corona COVID-19. Mila ugi Paduka berkahi supados bangsa kawula enggal Paduka wari saking memolo ingkang saestu meratosaken sang menika. Kala masyarakat sedanipun wonten ing Paduka tetaus asma putra dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Brayat agung pasamuan kekajian dunia ingkang tansah dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Dungkap Gusti Yesus badhe sinawit, Gusti Yesus mundhut roti, paring berkah, nyuwil-nyuwil sarta maringaken dhateng para sahabat kanthi ngendika, padha tampang panganen iki badanku. Sawise mangkono nuli mundhut tuwuh lan sawise syukur banjur diparingake marang para sahabate pangandikane Gusti, padha ngombe kabeh ing tuwuh iki sebab iki getihku, getih prajanjian kang kawutake kanggo kowe kabeh minangka pratandha pangapuraning dosa. Gusti Yesus ugi ngendika mekaten, murid-muridku tampana bujanaku kang pungkasan iki, elimo iki titi mangsane kang dijengkar saka ing donya iki suwan marang asane Sang Rama. Satemene aku pitutur marang kowe menawa wiji gandum ora tumiko ing lemah lan mati tetep sakelas wae, nanging menawa wiji iku mati bakal ngetokake woh kang akeh. Padha manana lan elimo marang pangorbanan kang ngasilake kauluhan. Brayat agung pasaman pitaji nundungan ingkang dipun kasih dening Gusti Yesus. Ing pamujanan menika sedaya brayat nampi berkahipun Gusti Allah. Mila monggo kita nampi kanthi kebaking raos kabinahan ugi pamatur nuwun kita dhateng Gusti Yesus kanthi ngengeti ingkang sepisan. Menapa kita tansah ngakeni bilih rumiyin kita, brayat kita, anak-anak kita boten wilujeng awit dosa-dosa kita, nanging awit saking sih rahmatipun Gusti Allah kita nampeni kawilujengan lumantar pangorbananipun Gusti Yesus Kristus. Kalih menapa kita saged masrahaken diri kita, brayat kita lan anak-anak kita dhateng Gusti Allah lan kanthi tekad ingkang teman-teman badhe nglampahi gesang anyar
wonten ing panuntunipun Sang Roh Suci minangka wujud atur pamatur kita awit sih rahmatipun Gusti Allah ingkang milujengaken kita. Kembul puja menika pratandaning pasedherek inggih pasedherek wonten ing Gusti kita Yesus Kristus. Ingriku wonten pirembagan, wonten gumujeng, lan ugi wonten kapinahan. Sedaya rumaos sami mitra sinaosa rumiyin ing pambujanan ugi wonten tiyang ingkang badhe cidra lan mikenah Gusti Yesus inggih menika Yudas Iskariot. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, roti lan anggur menika minangka lambang sarya pun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun kinurbanaken kangge datengaken kawilujengan tumrap lan panjenengan sedaya. Pasamuan ingkang kinasih, roti menika minangka lambang saryanipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga sami panjenengan tampeni lan panjenengan asta. Sumangga kanthi ngerti lan pitados yakin bilih sariripun Gusti Yesus Kristus sampun kinurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge wae kita saking dosa-dosa kita. Roti menika kita tedo sesat Kristus sampun kawulanken dados tebusan ingkang sampurna kang wae kita saking dosa-dosa kita. Anggur menika sami kita keparang kausuhan aturaken pamatunggu patuko sampun keparakaken kalawan sakramen bujana minangka wujud anipun patuko mati lan nyantosaken gesanging kapitadosan kawula. Sinaosa kalawan saged nindakaken menika kanthi sesarengan nenggal pitados berkah paduka Gusti tan kendhat paduka paringaken dhateng kawula berat ageng pasamuan ing kaji bendungan menika. Kepareng kalemasaken sautaning gesang kawula Gusti ugi kersa nebakaken kawula saking memala ingkang nembe wonten ing satengahing bangsa kawula. Satemah kawula saged lajengaken lampah gesang tinuntun ing paduka kepara kawula saged dados berkah tumrap tiyang kathah. Matur Gusti kawula suwun berkah paduka tumrap gesang rakyat kawula sedaya. Tentrem rahayu paduka sih katresnan paduka duh awak Sang Rama sih paduka kang sampurna duh Gusti Yesus Kristus miwah pananti paduka duh Sang Roh Suci wonten ing gesang kawula langgeng ing slaminipun. Amin.